Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Julasa'il qurama wal fudula wal a'izza. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para sepuh bini sepuh, aji sepuh, sesepuh masyarakat, sesepuh lingkungan, sesepuh agami, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Maryadi, Romo Kiai Muhdomo, Romo Kiai Ali Rosid, Romo Kiai Malik lan sedaya Romo-romo Kiai ingkang rawuh wonten ing majelis punika, ingkang kita sedaya takdimi, ingkang kita sedaya tenggo-tenggo punapa ingkang dados tausiyah fatwa lan maidhah hasanahipun. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Muhib ingkang kita sedaya tenggo-tenggo kerawuhanipun saha ingkang kita tenggo-tenggo punapa ingkang dados tausiyah fatwa lan maidhah hasanahipun. Dumateng Bapak petinggi lan sak perangkatipun, sedaya pengurus NU Nahdlatul Ulama Desa Damarjati ingkang kawula hormati, para bapak, para ibu, para sedherek sedaya ingkang rawuh wonten ing majelis punika ingkang kawula hormati, monggo kita sareng-sareng raosaken rasa puji syukur kita sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Bilih saat punika kita tasih dipun paringi pinten-pinten nikmat rahmat hidayahipun Allah, terutami nikmatul iman, nikmat Islam, nikmat seger kewarasan, saha nikmat kesempatan sehingga kita sedaya saged rawuh nderek hormat dumateng sesepuh kita sedaya nggih punika Mbah Buyut Kapal wa zauzati wa ahlihi wa dzurriyyati. Mugi-mugi kanthi rawuh kita sedaya angsal tambahipun keberkahan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selawat ma'asalam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugia kita sedaya dipun daku dados umatipun Kanjeng Nabi lan mugi-mugi angsal jatah syafaatul utma wonten ing yaumal qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, nggih niki wau kula ketiban sampur. Nggih sak saged-saged kula mangke piatur kula nggih mugi-mugi
dipun paringi keleresan saking Allah Subhanahu wa taala, mewakili saking sedaya pengurus NU, nggih saking sedaya masyarakat Desa Damarjati. Syukur alhamdulillah kita sedaya saged hormat wonten ing dalu punika. Hormat dumateng ingkang reksa, ingkang bahu reksa tanah Damarjati, ingkang babat alas wonten ing Desa Damarjati. Saumpami mboten wonten Mbah Buyut Kapal, nggih desa menika tesih rupa alas, mboten rupa desa. Niki kita syukuri, kita uri-uri. Saben kita gadah hajat dipun hadroi. Mugi-mugi kanthi wasilah dumateng Mbah Buyut Kapal sedaya hajat kita, nggih hajat masyarakat niki benten-benten. Nek saged niku diparingi wasilah riyin dumateng wali wonten ing desane dhewe. Saumpami contoh kita niki ajeng napa nyuwun proposal bupati. Nek langsung ke bupati niki angel. Kudune nggih liwat sing cerak bupati supados gampil. Ya awake dhewe ngoten, wasilah dumateng waline Gusti Allah, nyuwun lantaran kanthi waline Gusti Allah nyuwun dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi kita rawuh teng mriki ndonga sareng-sareng. Mugi-mugi Desa Damarjati diparingi barokah, paringi selamat, paringi makmur, paringi aman. Dipun tebihaken saking sedaya balak bilahine Gusti Allah. Sedaya dipun paringi lancar, diparingi sehat walafiat, rezekine kathah halal lan barokah. Mugia kita sedaya dipun paringi dzurriyyah keturunan ingkang solehah. Amin ya rabbal alamin. Jadi wonten ing saat punika ziarah niku penting. Ya ziarah mriku saged mawon. Penting nek angger pengen ziarah mriku riyin niku kedah ziarah dumateng wali wonten ing desane piyambak. Supayane perjalanan diparingi selamat. Ngoten nggih. Ha niki mikir sik wabut Pak, kula menggih-menggih. Kula ngomong nembe nyaut. Niki nggih sik menggeh-menggeh kula. Lagi teko langsung diundang. Apa iki mau acarane? Nggih. Alhamdulillah wau kula menangi donga sediluk saking Rama Kyai Ahli Rosyid. Nggih mugi-mugi yangsal barokahipun. Ngoten nggih. Niki ngentosi Rama Kyai Muhib menawi wonten acara nggih niki monggo kula namung nderekaken, monggo sareng-sareng guyub rukun acara wonten ing Buyut Kapal dipun lesterakaken, dipun uri. Andi winginane nika pun nate rapat bilih napa niki kegiatan Mbah Buyut Kapal niki disangga sak desa. Ngoten nggih kados semikan.
niki mangke wonten bakale wonten pengaosan mboten nggih biasanipun niku Agustus nek mboten supe ngeten ya mboten oh akhir sura nggih 14 Juli niki netepi buka luhur niki muga-muga kanthi wasilah wonten ing makom punika mugi-mugi acara salajengipun nggih diparingi lancar sae boten wonten alangan punapa. Niki kula nderek usul saumpami acara teng buyut niki melibatkan semua napa dukuh nggih mangke dipun biasanipun niki pun dipasrahke Pak RT ngoten nggih dipun pasrahke Pak RT saderengipun acara berlangsung nggih kedah sacepetipun dipun kumpulaken supados mangke acara niku dados enteng boten ngantos abot nek sareng-sareng niku enteng ngoten nggih niki alhamdulillah sampun beberapa kali wonten acara pengaosan akbar nek buka luhur niki nembe ping kalih kadose ngoten nggih lan niki nggih acara ingkang sae sakmangke nek saged nggih acara buka luhur niki nggih diwara-wara supados semua masyarakat niki ngertos kula niki mau mboten ngertos winginane niku wonten murid kula Ainul Yakin teng daleme kula Pak nyambut gendera NU kangge apa nang kangge acara kirab teng buyut kapal dan iki kula kepengin walaupun kula mboten ngertos wancen piyambake maring ngertos ngoten kula tetep hadir mergae Mbah Buyut Kapal punika waline kita sedaya ngoten nggih ya ngalap barokah kabeh masyarakat ngalap barokahe Mbah Buyut nek ngerti niki seneng Pak wah alhamdulillah aku saged nderek hormat dumateng kholipun Mbah Buyut Kapal nggih muga-muga diparingi sehat sedaya saged nderekaken setiap tahun nderekaken acara kholipun Mbah Buyut Kapal ananging nggih ampun setahun sepisan bendina dipun hadroi ngoten nggih nah niki saking kawula saking sedaya pengurus namung nderek ngayu bagya nderek ndongaaken supados pengurus makomipun kangane kula Kang Kolison muga-muga nggih sabar anggenipun napa ngrumati makom punika dirumati ra nggih ta mboten wonten kebersihane nah dijaga sedaya alhamdulillah mboten ngantek napa makomipun rusak utawa kakean sugat. Niki kedah matur suwun dumateng sedaya pengurus. Ngoten nggih. Niki nggih didongakno supaya sehat walafiat saged ngurusi kepengurusan makom. Nggih sedaya kemawon lah masyarakat. Niki saking kawula ingkang kula aturaken
Mugi-mugi nggih kangge kewuningan kita sedaya aja lali kirim donga wasilah dumateng ingkang babat desa Damar Jati nggih punika Mbah Buyut Kapal sak keluargane sak bojone sedaya dipun kirimi Fatihah supados kita sedaya angsal keberkahan. Ngoten nggih saking kawula kirang langkungipun nyuwun agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.